Pas nek pas Ojo to, Kak. pas iyan wis tak warai kalem kan wis biasa. Anu Hamid Nah iki ayah sing ngongkon iki Hamid karo Kacus Biswono ben dhek rada semangat uripe. Kok mesti ya bikin elek-elek? Hamid karo Kacus ra apa-apa wi, sekali tempo, sekali miso langsung go wong loro, ngono lho Bun. Langsung piye ngono lho. Oke, Kak. Anu Iya. ngemit kacau kancok. Gak apa-apa. Bos. Apa? Piye? Anakmu sampean wedok ae ya. Lah nyapa wedok? Nah, anakku lanang ben besan gitu. Ngawur. Iso. Jadi Hamid anake kan wedok. Mergo anake Hamid lanang jare rebisanan. Ra iso Mit. Ngawur weh. Kan pengenmu kan kembar toh, Bos. Karo anaknya Hamid. Wong rencana kuwi lanang jare kakak iki lho. Lanang ben sugrut karo anakmu. Kan rencanamu kembar toh? Kuwi ora rencana, kuwi ya pingine. Ya pengenmu kan kembar. Kok kembar wedok loro karo kok tak ndang gawe lanang neh aku ben sitok eding lho. Lah terus nek kowe anakku sing sitok piye lho, Mit? Lah ya aku gawe lanang neh. Lah terus moro-moro nggonmu dadine wedok. Dah, gawe pokoke aku. On cam Mas Gil, gak iso on cam cah sumpah. Yang live Hamid ki anu aturannya ketat. Dan ketat iki. Nek followersnya ora Lagi 800 kuwi, Mas. ora on cam. Bun Hamid saiki sombong, Bun. Alah. Tak dilokne neh. Bu, sombong saiki. Sak joki ngono, piye? Bun. Sak joki bendino amor karo dhewe ki. Dhewe saiki omongane sedhuwur. Makasih. Mas Gil, Mbak, Saya dijak sepil-sepilan lo kalah kono. Jujur lo entah give cah. Syuh. ora wani aku Walau juga ratus kai. Iki piro iki nganu iki? Followersnya wis piro? Deloke. 800. Ngopo 800 tipis sing delok 2700 kok. Joh, ki wong 2700 menang ae to. Bos, bojomu ndi, Bos? Iki bojoku. Tak omong aku. Bojoku blonjong. Tak omong aku. Arep ngomong apa? Lebon rungokne Bu, Hamid arep ngomong. Beb, Ngemit. kan daripada sampean nyawang cibo pegel sampean titipne ndek nggonku gak apa-apa diparkir nang omahku sik. Kuwi lah, Cikoni iso dicetepne kuwi lah. Nah, tiba-tiba didol Iso dititipne aku. dititip nih, Bos. Hamid malah kasus. Cikoni enggak tahu bersih. Diwehne aku ya, Mbak. Bersih, dia mau berdiumbah Aja sayang bisa. dititipne dhewe. Karo Rama bersih bisa mau. Ini aku ae ra Alah. apa-apa. Titipne aku sik ra apa-apa. Bilang bersih ya, wes. Wes bersih yo wes kalau krungu pramit. Ojo sungkuni we. Indi mos geger perkara. Dalam sayangku. Nek kotor. Bos ki aku mbok hadiah apa bos aku? Bersih nek. Iya nek kotor piye, Bun? Nek kotor dititipne Hamid kok ben dicuciin nanti pulang bersih. Oh iya, betul. Nek ngono oke aku, Bun. Yo. Nek kotor dititipne Hamid. Ya, oke. Nek kotor dititipne Hamid, engko tahu-tahu pulang bersih. Oke. Cocok, Bun. Wis tak atur iki karo Hamid. Wah, aku yo pinter ngatur Mbak Anggit kok. Bos, wes 1000 lho, Bos. Enggak sih kok akal itu. Ki kok aku manggil unik diri. Kowe moro pura. Aku wis WA Mas Hagi karo Mas Rama aku. Lho nyapa ya Haki karo Rama? Lah awakmu kan sombong atau gak njaluk WA aku blas. Woi, leraimu kok aku sing mbok njaluk WA-mu iki patute iki lho. Iki Haki karo Rama iki tak pecat. Engko aku nyusul aku wis WA aku mau. Ora, lagi Haki karo Rama ki engko ki peringko jam 4 ki layaran kerja wisan deh. Lah nyawa. Ora apa-apa aku males nyawang rupane. Bos. Ye. Aku mbok hadiah apa?
Wih, Soalnya emang kan Hadiah krungu wis, kabar ki, hadiah kuwi. krungu kabar ki jire enek Alphard anyar ngono lho. Orang ibu rasa melu omong, menengo, hup, stop, mandeko dhisik, sik. Bicara jangan berisik, sik. Meneng. Gak melu-melu aku. Hamid melu-melu aku. Gak melu. Tak nyawang foto nih Mas Hamid tahu. No comment. Ora ini cah, orang mobil anyar, orang mobil anyar. Tak kan bunda gak percaya kayak ini. Kamu nggih mobil anyar nggih. Apa saya? Emang jire Mbak El yo. Mbak El mesti dudu aku Mbak El. Dorami. Mobil anyar. Mungkin iki meneng kok. Ngomong-ngono cari Amit ngomong, ini Alphard anyar ngomong kayak ini pun, kayak ini. Enggak enak imet deh ini harapan yang dealer karo aku BMW. Kalau Amit Dah. BMW kalau Teman. kayak ini Alphard anyar BMW. kayak ini. Ya aku kan manut komen nih wong-wong kuwi to. Rusak iki contohnya. Kan aku mau wis ngomong ta Bos, krungu-krungu berarti aku kan krungon-krungonan ngono lho. Dek, Cah liyane iki yo di give. rasa, Bos iki duitnya wis Ya apa to Mas Yoyo? rasa, Sing ngelesket mau kene sing di give akeh rasa kono. dadak nyanyi ini ngono kuwi. Lho, Ngomong lho, wis Amit. 1200 lho Bos. Aku yo wis nafsu mengko bengi aku jaluk. Jalukku Mbak Hep aku give. jaluk karo ototku padha kaku. Ini ya Amit kok koyo Astagfirullahaladzim ya Allah. Itu ngono Bos. Piye? Nek gak iku ora iso metu. Teng tong teng tong teng tong teng. Ora iso komen aku lucune ra mok wong kuwi. Kau gak melu-melu aku Jos. Weh, maksudmu apa Jos? Kak Jos kau tanggung jawab, Amit. Nyapa? Tapi lagu ingin temu gak trending wi gara-gara Kak Jos wi lho, garepe video klip. Anu dia gak niat wi, gak ikhlas. Akhirnya dislike oke. Ngomong ngono wi Kak Jos wi. Ngomong. Lume kurang video klip ingin temuku Iki lho kudune iki mit bojoku belani mit. Iya. Lah mergo sapa Bun? Lah mergo ni sapa Bun kok ora mergo Kak Jos? Enggak mergo kacos. Kuwi no mergo ngupload mungkin agregator kudune dhisik. Lah awakmu upload YouTube dhisik terus mau upload agregator ya ra mlebu kategori musik. Iya betul. Betul Cah. Saiki soalnya nek ora upload ning ngene agregator ki nganu Cah, dislike muda. YouTube delok agregator saiki Cah. Itu salahku lho, Pak. Ya Kak. Ora. Salahku. ijane carane kartun gambarku barang apik. Bagian ngelap apa nih? Iki sing ngelap tackle. Ndi ngelap apa? Sembarang lape manut. Garane Wes 1K ya on cam. Iki piye on cam ora iso Cah. Sumpah akses live diperlukan untuk siarkan live di video sebagai tamu. Kene Mit, aku tak mudun sik Mit, engko bar ki tak mlebune ya. Sapa ngerti Alah kene? ngapusi kok. Sapa ngerti kene tenan iki tenan jajal iki jajal. Oh. Yo, sik. Tak hapus sik, apa tak hapus sik. Tak metu kau TikTok sik, engko bar ki lagi tak mlebune ning ngene live-mu jajal. Wes, dah mudun cah. Dua bolok Dah mudun. Bos wes gak ning kene dah mudun. Engko lek sampe bituk wis dhewe to gedah bruse luweh kok aku nemen. Wes dah mudun Berbohong, Cah, berbohong. Bos gak ning kene, kalian gak bakal nge-give awake dhewe.
Wah. Ya ndak wong 3.600 wong ya. Gak apa-apa. Lah iya. Mbok seneng kene iki di-give rek. Yang salah gitu. Ya nantot. Nek Tapi kita berusaha luwe nemen aku kok. ya. Sing neng kene rek given rek. Engko mlebune piye, Met? Iki mlebune nang ndi? Aku gak roh, Met. Hah? Mlebune gitu engko nang ndi? Mau kilometer iki kono ngene iki mau Pen paus sitok-sitok, engko bose ku lak mlebu neh. Lah iki lho, bose wis ngomong. Glok. Iya sik to. Sabar. Kena met. Wajahku tak ketore kena tapi mau. Kita berusaha luwe nemen asine. Kena met meri met. Iya, Dik Riang masuk. Bye. Why you here? Mbak El kok metu? Ini video sama kakak. Oh, lagi live. Iya, tapi nggak kelihatan wajahnya. Oh my god, aku Eh, seperti do you want to see? That's Mas gambar gak mau. Oh, wajah kakak. iya wis. Bawaan HP nih, suatu sama kakak. Why you not answer my text? Mas aku pinjem ya. Iya, bawaan. Why you not answering my text? Terus aja adikku kayak ngono polae. Sumpah adikku jan random pelek karo Mbak Ejos. Kan ngerti Mbak E modelnya kayak ngono kae. Ya adik jan pelek sih, kan coba aku. Wah. Nyapa mit harus ketok rupaku terus apa? Selama iki kan kakak baik sama aku. Cacah wi lho sing Nyapo, jajan nyapo. Kowe iki lasne sing kudine kowe lho, mit. Delok bose. Terus seneng karo aku ya, mit. kok aku nih to. Terus beli dari itu hari. Kowe ra seneng ya karo aku. Nek ra seneng ayo. Ruwet pisan. Kata-kata itu hari wi, kata-kata hari wi. Ngakak bose dengan ana dipisui to hari. Dek ngenane opo lagi dek ini yo. Dan asli oto. Anu, aku kaget ya. Ngono aku notife akeh met ambulan ngono kabeh. Krungu tau suarane adikku deloken. Kamene kayak ngono. Kali nyapo medun. Iki sumpah aku nge-live gawe ngono lho iki gawe iPad iki gek rupaku koyo apa lho ning ngono cah. Terus Yo nek tak delok ket mangku aku kaget, Bos. Piye kagetmu? Tak delok lho kok wajahku anak loro dek kene aku. Iya. Ya mit. lancang, Bos. Percaya kita. Lancang, Bos. Hari loro iki, Bos. Mit, anu mit moro ning ngene anu mit. Moro ning omahe kakak. Engko. Dah budalku piye? Aku nyusul kok. Iki Ya, Untung aku Mbak El gak sido ning Blitar ya Mbak El ya. Bos. apa? Iya. Ngene lho. Nek tau hari iki ngene lho, rambutnya ngene lho. Rasa mau mirip-mirip nih iki yo, rupamu ki mirip taran. Hei, kita cosplay dadi tau hari ya aku. Saiki tak tantang dihapus lagune, wis gak usah njaluk tolong aku nggae lagu. Wow. Grek aku. Awe wani misui bose kok to hari ora Mas Met. Gak wani lah, Wi. Gak wani aku. Aja bahas hari wis ben
Ben, aku bingung wisan. Kayak wis di luar ekspektasi kayak wisan. Pertama nih kita kira digai-gai. Bae. Ngono mbek bojo diladeni lho. Lah anu aku kan arep mlebu gawe akunku nih Ivar. Arep mlebu gawe akunku pas telepon ngambek kakak. Oke gak iso gini. Ki anu ki bila akunmu ki mlebu ngono itu hari. Aku arep pengen mlebu ning akune aku wong emosi. Lah akan pergi konten karo kakak gitu konten apa jenenge sing kakak nggak snap aku turuku muinggir banget sampai aku arep ceklok. Ya. Nah, dia iki ora trimo ngono dhek omong. Lha nyapa turun ning kasur kok minggir-minggir nyapa ora ceglok pisan ngono. Wah, aku ro cemburu wong ki aku. arep tak genani ki. Arep ora tak genani ki kuwi wong. Arep tak genani ki kok mirip karo Hamid, aku bingung ngono lho bedane ki rada. Ora podo. Gue ngerti sumpah apa jenenge Gilpi dan lain-lain. Padha nganu, padha kuwi apa jenenge komen. Mas Gilga enggak usah ditanggepin ngono. Anu Mas tuh hari itu gini. Terus tak omongi karepku. Karepku arep ngomongi, wis to Cak, gak popo. Mas tuh hari itu baik, aku arep ngomong ngono. Ya cuman dek mau iki pas ning dalan kayak gembrubuk enek truk liwat wae. Di ya wis engko enek ngomongi aku ngono. Karena bojo diasuk-asuk. Nah aku dari diomong, aku diwasu-asu dia ngono. Aku jaduman ya terus aku ya malah ngono. Tak imbangi. Ya aku bingung loh. Imbangi iki piye. Oke men langsung nge bose. Yo alah. Enggak yo. Anu cah. Iki perdana ki jajal nge-live gawe nganu lho. Taplak meja. iPad. Gede. Sumpah. Bingung aku Lancar, caranya Bos. nyekel. Iki dik mau ki nemplek ning keyboard. Moro-moro tak templek nih ora kena nggo ngetik. Joh mumet dasku sing jawab bojoku tok iki. Engko aku lek rono njajal tak delok saldone bos iki. Iki bersyukur iki pertama kali nge-live karo awakmu lho. Yo bos aku yo lek bersyukur yo mesti turah-turah. Iki lho, wis tak imbang koyo ngene. Sak leser guys. Sumpah, ombo pol. Aku biasanya video mbek bojoku ngene iki yo ketok rupa aku iki ra ketok wisan. Yo deleh aku. Iki den HP, Bos. Gede sumpah. Mun ndekno bojoku tak omongi tuku sing cilik ae. Mbah koyo ngenani Mbak Un. Lah ngene Mbak Un sing cilik. Oh kono kali. Wis cara Tal epek neng kene Ju. Rupamu jerawate ketok kabeh mit. Lho kok sumpah. engko tak jaluki duit tak kon perawatan lho maran. Ngawur. Jaluk duit takon perawatan iki ngawur kowe nek njaluk duit nang aku iki. Ini yang ngatoni cairan teko mbok itu kok iki malah jaluk aku. Wila gawe pet wi bahaya gawe wong wedok-wedok ape turu HP-an. Sampun. HP-mu tadi di sini. Nonton TikTok ya. Loh, di HP mana ya ini? Oh iya. Ini Mas. Oh, taruhnya. Kasih. Oh, taruh. Mesti. Tutup Dek. Makasih. Iya, sama-sama, Dek. Aku wedi omong aku tak meneng ae. Ngomong Adanya apa? Lho bos, Iya. aku di anu bos kat mang diarani karo Mas Kajos iki bos. Gara-gara foto kuwi lho.
Foto ndi? Beran betul lho. Iya. Iki ya. Jirene aku gak lilo terus pas anune mbok maem jire aku gak lilo jire. Pas apa? Pas Iya, lho. bos. Ngincer brutu wi, bos. Kak anu ye. Tah, aku CCTV lengkapin duwe. Nek kowe pengen tekon rasane ngaku ning nggonane kakak padha wi ning Bunda. Ning Bunda wi lengkap CCTV ne kantor duwe kabeh wi. Sak jadumane suarane krungu kabeh. Isin aku bos. Ben ketok kelakuane Mas Kajo sih. Kakak wi ketok lah, Kak. Kok kudu ngambung? Yo ngalah. Ngambul pas wadah sama ngah. Wah, I love you. Wes, hop. Ayo, Cak. Caca, Bun. Caca anu ya ning jeding kabeh ning jeding yo. Sedang podo ning jeding kabeh kono, Cah. Yo ning jeding kabeh. Ngawur we. Kowe ngawur we. Ngomong sama ya sayang. Rungono mit. Pripun sayangku? Piye? Ngomongin langsung solo ya sayang. Nggih, langsung Solo sayangku. Ah, siap cintaku. Muah. Ayo pindah. Balap pol, banter pol kae pisan. Pokoke engko bar manggung, mama terima mantuk sik, bar kuwi langsung tak balap kenceng-kencengan ku. Gak tenang lah ya. Iya, no. Tak sabar lah. Oh, sip. Ya, aku gak sabar sayangku. Ayo pindah Mas Mit. Delik. Responnya ade piye? Ade kudu piye? Tenang pol nu sayang. Wis sabar ora get. Dadi wong sing sabar Jos. Wis iki sabar. Tapi muah-muahe ping 10 apa ping piro iki mau? Akeh. Lah yo. Saya gak duwe yang mulai aku ngesakne iki. Aku duwe aku, tapi gak ngono wi. Sing gak duwe gak metu ya. Iya Langsung bener. lebokno. Bener parah kuwi lho. Duwe tapi ra ngono kuwi, tenan kelakuane bojone Farah rusak lan Gak, padha. aku gak bos bojoku. Tapi opo? Lah aku pedok mendino ora malah luwih kena aku. Oh, Ya kapan kae jare wis balik. Meneng aku. Bos sama. Ini jare ngetep diterni Rama balik tapi ra balik-balik Rama nang ndi? Mas. Anu, mit hotel ya mit ya tak bukane kamar karo Rama ngono kuwi terus alasane ora bos aku tak turu ngisor ae ngono tapi moro-moro wis plencing ora ketokno priyo apalaku wis. Jarene arep turu karo kowe, Mas. Piye? Jare Ahmad arep turu karo kowe. Aku jane pengen turu ning kamare bose lho. Tapi bose diruwet-ruwetne aku. Aku diruwet-ruwetne karo bose kene. Jane ruwet met. Wong iki kamare karo bojoku kok turu kene lho. Yo ben aku pengen turu kene aku. Raimu ya ora patut wong jenenge kamar digo karo bojoku. Kowe iki ya nemen kok mit. Koe Yo ngene ta, Bos. Engko turumu ngenteni aku turu kan wis aku gak roh to, tak mengurep ngono. ora kok kuwi. Ada kowe kelilir terus free kono ngiceng kamu rewe iki, Mek. Ya aku ngiler. Aku ngiler terus nyawang to. Walah, terus nguyuh ngono tok aku. Wah. Bosnya lo harus pindah hotel, lek Mas Amit di kamar bosnya. Aku tak ngalahi pindah aku ora apa-apa aku. Tak ada nggone aku tak ngalahi pindah. Lah zamane ngono Mas Kajos. Ya akhirnya aku sing ngalah akhirnya. Yo kuwi iki kesadaran diri mit. Yo dadak Ya nemen. sadar to mit yo ala iki kok piye ngono lagi kok. Mas Kajos, padahal di kono iki enak sopane barang lho di kamare bos iki. Aku turu sofa lho iki kena. Lha iki ngawur. Nek mung kasur karo lemari tok iki ora wis paham. Mulus ngono kae tok. Kan turu sopa wi. Bos. Kan ombo jedingmu, Bos. Ngawur-wur. Iya tak omongin tenan mit Jos Farah DLC ini kita omong yo. Aku nggih jeding kuwi iki anu kegeden.
Iki ora sesuai. Iki kudune Wah, gue rap jadi jeding pola pangan coba. Lagi jeding. Sumpah. Aku gak ero nek kamar mandi. Lah jedenge dek iki sak kamarku lho, Cah. Mbak Ella lo sampai ngene. Apa-apa iki? Aku males arep nguyuh ning kono mlakune kadon kambanen jedinge. Sumpah. Jedenge kena dinggo lesahan, Cah, kena dinggo turu-turu. Alah, wis jan kae. Kon bebuk ning kono ya, Hamid. Gak apa-apa, Hamid ning kono. Yang ger gelem ngiwangi junjung sopat kayak ngono ra apa. Jeding kuwi Jeding kamar kuwi kamar mandi. mandi, Rek, jeding. Ya Allah, kamar mandi wis. Tah iki aja ngogi bos iki wis akeh saldone. Yo, bos iki duwite. Mas Gilga iki duwite wis akeh, Cah. Tinggal lek Mas Hamid gak live lho, Mas Jin gak mlebu. Yo, niki cacang niki awakmu iso ndelok bose ya teko lape sapa ngono ya mbok yo Followers piro, delon followers piro. Kene sing ngoceh ket mau. 2500 bos followersmu. Ah tipis 200 satu karo Amit sian lah. Males. Tapi kipe akeh bos. Mas tadi kamar nomor piro kira-kira Mas? Kamar nomor 273 likur pun. Udah, bawa aja, Kak. Bos ya. Mit, bos ya Mit. Kenapa to, Mas? Ini di to. Tuh, arep bobo aku ki. Bojomu ki mung karo Mas Yop to? Piye? Bojomu ki mung karo Mas Yop. Bojoku nyawa? Ki mung karo Mas Yop, karo Mas Yopi. Yo iya, lah wong terne yo driver iki loro jane. Pertanyaanmu kadang mengundang pukul. Kek to. Hei. Soale iki lho. Iki lho enek sing kangen karo Sampai ngono bos. Apa? Adikku to. Adikku kangen karo Yopi. yo. Ora Mas wi, gawe ontran-ontran tok Nih kalian padha ngerti cah. Dingi lengkapi cuman ning ngene Mojopurno dingi piye? Engko tak sepilne teko CCTV langsung. Bos aja kuwi aku yang nduwe fotone kok bos. Alah, ora asline Farah ya keweden. Soalnya Farah yang mlebu CCTV kan, full soalnya dingi kan. Ora aku nduwe fotone kok. Lho wis tak omongne Mbak El. Kurang piye to aku? Ojo caco disepil CCTV. Takut tahu. Kan yo aku ki yo ngarahne sing penak to, Bos. Ngene iki delok to. HP iki lho karo nemplek keyboard ngene iki lho. Lho. Ini neng Gojali yo kesel mit rumangsamu. Kok Yo, lah golek uang ge bikin gojali apa kowe gojalane kene. kowe iki rumangsa kok apa Mbak Ajangi jare piye to? Pengen mit sumpah iki masih to wis tak gojali iki. Iki masih wis ngene iki. Iki tak gojali kita iki lho. Tapi gak percaya. Itu tanganku. Lah gila. Iki tak gojali iki. Nah, iki ben ora nek ora tak gojali to. Iya. Nah, gila. Nek ora tak gojali. Iya, lah gila. Bobote pira to, Bos? Kowe sing delok 8.000 tulung follow-an aku niki. Tenang iki Tolong given aku ae. tak hitungi sampai 10 kok gak follow. Aku langsung mudun. Bos koinmu bagian wong papat ki lho, Bos. Loh, iki koin ini wis dibagi ning ngene. Iki koin iki kok mlebune ning Hamid kabeh. Kalau Hamid kan. Follow cah. Follow. Duduk koin cah. Follow. Bukan koin. 5.000 dibagi wong Bukan papat kok koin. pas 1.000. Koinnya nang aku ae, koinnya nang aku ae. Koinnya gak saja. Follow. Neng kita ya, Cah. Ojo Koinnya nang aku. Nah, ayo. itu follow. Koinnya nang DL. Buat tak hitung sampai 10 kudu 8.000 iki. Di nek ora 8.000 aku mudun live. Koine ning Jose. Koine ning Jose. Telu
papat. Pokoknya nek followersku gak 8.000 sampai tak hitung sampai 10 aku off. 5 6 itu 8 Kowe enak to. 9 Mau petel lek bosnya munggah 9 Ya muncul Bos. 8.000 punjul. Durung. Sik tak Pamer tak cincin tuh. 4.000 bos. Sik 4.000 ki. Wis 9 lagi cah. 9 Gur kok ngono. Sama seprapat. Songo luwe 10. Sama setengah. Nang cah Songo nang luwe 20. Sama setengah seprapat. Ya wes ora usah 8.000 wes aku njaluk anu ae 7.000 pitu. Engko senengane 7.000. bojoku. Itu piye? Pamer cincin. Pamer tapi pitu. Ya pitu ngene tapi pamer Ih. cincin. pitu lagi Pamer pitu. cincin. Tara yuk. Wih, sama cewek aja. Ngerti toh? Iso lek pamer cincin. Sopo yang sing metu wi? Ngerti toh makane. Makane. Wih, aslinya pamer Ajos. cincin. 8 Songo, pas songo nih gini. Songo, dikomen songo. Songo. Oke, gue lihat aja. Songo. Kalian nih kene sing ro ya. Iki masih FYP cane Mbak Blo cah. Tak duduk iki. Tapi engko sik mit delon followersku piro? Yo, 4.000 bos. 4.000 sih. 46. 4.700. 4.600. Tenan padahal nek 6.000 tak sepil cincin iki lho. Sumpah tak sepil nih langsung kita tutupi sih, tak tutupi sih. Ya Bun ya. Nang cah belum nang cah. Duh. 7.000 padahal tak sepil lagi tenan kita sepil asli sumpah tak sepil enek rahasia di baliknya ini. Duh, tapi ya wis. Ya Bun, nek followers e Gilpi sing tak pakai live sampai 7.000 tak sepil iki lho Bun. Rahasia di balik cincin ini, tapi gak ndang-ndang kok Caca. Wis tak hitung sampai 10 nih wis bar kuwi langsung mudun aku. Itu piro ki sik tak diloe. Kita pun loh, ayo sini. Nggih, iki bubuk saya ngarepan. Terus aku dikongkon turu, bener 7.000 ya aku langsung turu. Ji. Lu Wis 7.000 jare bos, tapi ning nggonku urung. 4 Nek aku yo urung iki. Bos, Mau. 7.000 punjul. 6 Kita kan tekan. itu Wis bos, wis 7.000. wis 7.000. Lah we ngecek lagi 4.000 no. Yo mau 4.000. Duh, kita cek nih mang. 5.000 sih an, Bong. Bila sih jujur lo 5.000 sih an. Loh tapi wong-wong kon meneh TikTok paling kesel ngijir Jan. TikToknya kesel ngijir. Sik. Deloke ke akunku menengo. Loh 5.000 wi lho wong-wong komen. Mit. Deloke mit. Sik 5.230 berbong. Kalian berbong, aku pun percaya. Kilo Bun, tak kongkon 7.000 followers yang gunane anu ning akun Gilpi official. Lah yo ki akun pribadi. Baca kan mencet akan to. Lah kadung aku nge-live ning kene. Fotonya kirim video-video
Mangane kuwi iki arep gue ngupload video-video pribadi, foto-foto pribadi kok kalian orang solo teh rugi. Gimana? Aja dipertonton kayak nonton. Kadung tak kon follow bun. Cah, sing dibahas ki duduk kok. Sing dibahas duduk koin cah. Bukan gift. Aduh numplek. Koinnya nang liane ae, koinnya nang kene wae. Oh ini neng gosip. Bukan gift, followers. Gak minta gift teman-teman. Follow kita. Followers dah. Dah, tak jadi gini dah. Minta kira lagi. Ya, nah gak kita mesti. Bisa yakin aku ya mbok screenshot koyo apa gak iso bisa. Nan. Ki aku sing tak duding iki yo, sing tak duding. Duduk ndurku, duduk pojok iki, duduk sing ngene iki, duduk iki lho. Akun iki lho, akun iki lho. Tak dulu bos ki aku tukang maca kodam aku. Aku ngerti aku, Mit. Kodamu apa? Tak delok teko rupamu ketok. Apa? Undur-undur. Mungkin senengane maju-maju kok mundur-mundur. Ya cah, tak sepil cah. Tak sepil. Piro Mit delokon Mit? Beh, kadung aku melok ngematne mbokon sik. Bos. Lah iki nyapol ya melu kepo iki. 6.000 bos. 59. 6.000. 5.000. Bener aku 59. Sing di. Akunmu bos sing iki lho. Oh, wis 6.000. Dulu cah, telan ya. Soalnya Aku ya melu ngematne lho. ya. Nama aku males yang itu nih. Ya lah, apa? Di sana boy cah. Itu ora. Happy. Ketok bos. Weh cah, cepet ora lek nyekrincut mong. Daripada mbok dol bos, kene tak cicile ping piro. Raimu lho, son kowe nyapa. Kaget tau. Sumpah. Iki nyapa? Pendek mau lebar ngirimin voice. Ya wis to. Entar yo wayahe bayari yo. Lebar ngirimin voice kok terus mlebu rene nyapa lho. Lah mbah kuwi Pak Hamid iki piye? Lah, apa hamid emang kan. Dip bar brokoan bos kan bar keben to. Ya ulah bos, model. Apa sing keben? Nizar lek nge-give sing Adil. Sayang, Dalam sayangku cintaku. buat penting saya. Iki arep bobo. Met aku tuh ya. Ya, Aku tak turu, tunggu kodokno teko live. yo. Lah aku buka sistem karo ono mbok tinggal turu iki. Pripun sayang? Kan pintu nyamit tuh. Sayang, Dalam sayang. Iya semangat. Kronis krak cekrik. Ora screenshot anu aku. Voice. Love you too cintaku.
Wah, Ayo pindah planet, Mas Mit. Muah. Muah, muah. dia turun nih pada kia, kenapa lebar sih? Kita mau gue. Ada lebar. Aku ngapain nih gini gitu san? Ini lo bosmu wi lo, bosmu nyapa wi? Saya capek. Aku capek ngelihat Hamid, pusing kepalaku ngelihat dia. Nah, kenapa? Hamid ini bikin pusing dilihat. Tapi aku pusing lihat. Nenek gak dilihat kasihan kayak yang lihat. Tadi aku kayak gabung live sih nonton cuma 200. Nih 100. Maksud nonton 7.900. Mana aku keluar mesti KB pada keluar. Kan kasihan deh. Apa tuh? Kamu ini apa punya tak aku rapahan. Ya menyek. Kamu ingin awak tak boleh kok. Gak boleh ngenyek. Kak, tapi nganu emang yo kenyataan nih. Ya yo kakak. Tapi penontonnya dari awal wis banyak emang pun. Maaf ya Mit ya. Yo wis biasa apa? Ayo. Nanja Mana emang gue? makan bun. Lek bose, Mangan. lek gabut bose papak ya bulan atau apa? Aku makan makanan kesukaanmu. Yo. Apa? Aku makan makanan kesukaanmu itu. Ya. Loh. Lah kok pesen dewe aku ora. Ah males yo. Embuh. Wih neng kene gak ada sing jual lho, Bun. Kakmu dirasani kak karo bojomu. Apa? Mang dirasani karo bojomu. Wego. Jarene bebek bojoku sampai yamene lorong perhatian aku kon mangan pope yo gak mau VC tok ngono. Sampai dirokoki gak apa-apa iki. Ya. Ojo ojo. Bun, enak wong iki ben-ben ke terakhir percaya Hamid melu edan. Ini apa? Ya ngono ki mergo percaya Hamid, mending aja percaya Bun. Ya, Mit, kita aku lek kurang mangan sak menit kurang. Nah, mangan kuwi berarti Hamid ada Hamid ki diturunin nang wong golong ae. Oh, saya arep ngurusi liane. Yo, oke, Pelanggaran deh. Indi. Ora. Udun. Repot tenan orang kene. Delok lawang iki delok. Delok lho. Masal. Lawang. Aku tadi beli lagi sayang. Yang digital, Gelo. Aku beli tas. yang digital. Ya oke. Coba tak kasih tahu mana? Wes mudun sik, bye-bye. Ya, Didelok. Wis kego. Wes bodol ora, Bos? wes aman-aman. Oke. Iya apapun kok gede men. Iso lucu sih. Udi. Ya, doan ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, penuh. Enak. Ewu nyawang jadi. Wes. Ibne ngono. Kamu bisa lah zikir tapi ya. Ya. Bun, Caca lapor dari kasurmu ditelesi Bun jadi. Ya,
biasa. Gimana pun? Biasa, jadi kamu tunggu nganu bagian sisi kanannya tak kebet. Kalau mit Eju ngomong Ya, Pak, wes. aku turu bagian kanan harus dikebetap. Jadi beneran relasi kasur. Jadi giliran turu ki langsung terus kebes pisan. Halo. Oh Dewi, bojoku no perhatian. Iki ora ngerti mit sikilku dibungkus. Yang jero bungkusan ini banyu. Dari Kuwi ini iki kecilik ngono kuwi, Cah.